Mila Gusti Rasul dawuh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku dados kuncining swarga. Miftahul jannah la ilaha illallah. Suwali anak yo bingung mikir wong tuane. Nek maneh wong lanang bingung mikir bojone, nek maneh wong wedok yo bingung mikir bojone.
tunggu bingung mikir tanggane kanca sewali kados ngaten sampun dados limrahipun gesang ten donya. Mula ora usah kakian gersah, ora usah jersula, wis ditampa apa enenge, uger sing penting iman isih tetek jejeg ning ati, digawa ngantek mati. Allahumma amin. Mila Gusti Rasul dawuh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku dados kuncining swarga. Miftahul jannah la ilaha illallah. Ugerna pauken niki mul dadi cekelane urip, pikiran, perasaan, ati, lakuning sikil, obahing tangan. Niki wis netepi la ilaha illallah, insyaallah swarga. Kersanipun binjing tengah akhirat niku saking ngrasake lene emat temenanan lekepenak mboten nenten bubuse mila teng donya pancen pun dititahke dening Gusti Allah mboten nenten sing penak disawang ora ana sing nyeneng. Paling boten boten dangu para jamaah ingkang kula tresnani, kados jaman sak mangke menika lak sampun boten saged punitang, wis mikir susah golek dhuwit kaya ngene wayah pandemi reso dodolan ki mbomre dodol gak ana wong tuku, nggawe dagangan oke ning warung ora payu, wong ning warung dibatesi mung wong pirang persen, dodol ning mall nggih sami mawon. Niki repote urip kaya ngeten iki jaman sak niki. Tesih malih pinten-pinten kabar ning televisi sing pun kula matur niku. Nah ya, wong saiki iku kok sing bahaya niku, sing bahaya ni ora boyo ning kali, ora kula ning karas. Kadang bojo bahaya ni perso mboten niku teng tipi mbon nenten kabar tiyang Probolinggo napa Surabaya niku. Mateni anake, mateni bojone, leh wong bojone kok dipateni. Niki lampun tentekan. Sing wedok ngracun sing lanang, diguwak ning kali diobong kendaraane. Ya Allah. Ning dalan tawuran. Mbon mboten wayahan niki lak pun pinten-pinten perkara kok ora ana sing jaman sak niki, kok ora ana sing ora mbahayani. Mila kados mboten aman pancen teng donya kenten niki, teng pundi mawon nggih sami mawon. Aku mah ulit ning alas ben ora kumpul karo wong, teng rika nggih wonten mawon perkara. Aku main di tengah laut, ora kumpul karo wong amalah kelem. Ben boten setunggil mawon sing dadi andel-andel awake dhewe. Sing penting imane sing selamat. Allahumma amma ba'du sanipun para jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Sedaya mawon mugi-mugi pinaringan gesang teng alam dunyo paringi berkah, paringi wilujeng selamat, sehat wa afiyah lahir batin, pinaringano rezeki yang kacah, halal berkah manfaat dunyo ngantos tumbuk ngalam akhirah. Paringono gesang tentunya lima umah-umah, paringono tentrem ayem, paringono lari-lari dados lari kang sae, minggul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, bekti karo Gusti Allah, legake wong tuwa, manpangat negara
lan bangsane.